sepira to gempaling atimu bareng mulat lelakone bojomu Yayi Dewi Kesru kang wis wanuh-wani menggok ing dalan. Mung bae Yayi, yen to Yayi lagi nandhang pacoban, aja sira Yayi Suwela rumangsa sengsara dhewe. Lamun lagi tumipa ing cures, aja nganti sira Yayi rumangsa pepes, jalaran rumangsa tinitah dadi wong kang paling apes. Mula Yayi mepes lan mupus luweh-luweh nganti wani maido marang kodrating Gusti ora bakal ngrampungake perkara. Prayoga Yayi Suwela waniya prihatin nyangga anane sesanggan. Srana manteping tindak marang kapercayan adiling kodrat sinar tanpa nembah ingkang awujud reka daya lan pakarti ing pamrih bisa udar saka reruwet padhang saka weweteng Yayi Prabu Swela. Angudari tias riwut ora wedi ora wedi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tanwandi pinaradi bloko kadurnan kang hambek judi Duh Kakang Prabu sinten malih ingkang saged paring senjata pitulungan kejawi namung paduka Kakang Prabu Abiyasa. Kula pitados sakwetahipun dumateng jengandika Kakang Prabu. Awit jengandika Kakang Prabu Abiyasa pranyata Nalendra Sotraningrat obering jagat ingkang boten kekilapan ing reh aga miwah lembat. Ya Yayi mangkene ya Di. Sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Tak baleni pisan kas. Sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan. Merga apa Yayi? Merga ana pirang-pirang penyebab. Ana pirang-pirang penyebab ingkang anjalari winih mula bukane laku sedeng iki. Kejaba lupute bojomu Yayi Dewi Kesru nanging Yayi Suwela mbok menawa uga kesandangan salah. Yen salahe wong wadon, yen salahe wanita, penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten. Siji, rasa ora marem. Bisa uga sungsate babakan umur kakean antarane sing kakung lan sing putri. Bisa uga sing kakung kasar, agalan sugal wicarane manggan mara tangan tumindake. Bisa uga sing kakung ora santosa awake. Kuwi penyebabe wong wedok selingkuh kang angka 1 dene angka 2. Wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah. Kuwi penyebab angka 2. Penyebab angka 3 bisa uga saka rasa sepi